Jawab fitene kakange karo nyambi nilepi pergombalan guys. Wingi-wingi kakang Adi Musli takon kaya kiye guys. Mbak ngapura arep takon deneng videone Rika akeh nang akun wong liya malah seksi-seksi mbak. Ya kiki kang pancen akeh akun wong liya njioti fotoku kang diedit nganggo aplikasi AI dan malah ana sing ngedite ya kurang seronok sih cara inyong. Ana sing diedit goyang-goyang lah diedit hampir buka-bukaan lah ya. Kue intine udu inyong ya guys. Inyong ke akune mung siji tok guys ya kue kiye akun asline inyong. Nek anak akun lain, akun liya selain kiye kue palsu. Karena akeh banget wong nakal njioti fotoku, diedit aneh-aneh. Ya, orang mung akun tok guys, mungkin ana beberapa akun guys. Jadi ya harap berhati-hati, aja gampang percaya. Kue udu inyong, udu akune inyong, udu inyong sing upload. Akunku mung ketok ya guys.